Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi la yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum fi mahabbatihi kazar'in akhraja syat'ahu fa'azzarahu fastaghladha fastawa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqu qa'ilin subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina amma ba'd. Dumateng para alim ulama, para masayih, para romo kiai, ugi para ibu nyai, para calon romo kiai, ugi calon-calon ibu nyai engkang kaula hormati. Utaminipun dumateng romo kiai Miftakin. Dalah ibu nyai Miftahur Rohmah minangka pengasuh pondok pesantren Darun Nikmah saking telatah Ngawi ingkang kaula hormati. Dumateng Gus Muhammad Kamaluddin Al-Jauhari ingkang nembe kemawon rawuh saking tanah suci ingkang ugi kaula hormati. Ugi dumateng sedaya romo kiai ingkang sami rawuh sami lenggah wonten ing papan panggenan ingkang kaula hormati. Dumateng Ketua Ikatan Pesantren se-Indonesia panjenenganipun Al-Mukarom Gus Muhammad Agus Salim Roji ingkang sampun sudi nilar sedayaning rutinitas supados rawuh dumateng papan panggenan menika ingkang ugi kaula hormati. Dumateng hamba Allah ingkang dalu punika sampun berjasa besar dumateng kula dalah panjenengan sami ingkang sampun ngurung kebebasan ini membatasi gerak-gerik santri padahal schedule sampun tertata rapi. Dumateng beliau COVID-19 ingkang kaula hormati nanging kaula aturi panjenengan cekap pinarak mawon dateng Jawi. Boten kasupen ingkang kaula cintai dumateng Jamiatul Remas Remasah ugi Rempon Remponah Kabupaten Nganjuk ingkang dalu punika tasih aktif bersemangat menyerukan jargon di pondok aja meskipun virus corona sampun merenggut ribuan nyawa. Minangkaning pucuk lampahing sesulih ugi kanthi indahing penggalih manginget-nginget ugi tansah ngeraos ajrih dumateng sedayaning nikmat ingkang sampun dipun paringaken dening Allah nyamudra dumateng sedayaning makhluk wonten alam kekalih kanthi kaluwih-luwih sehingga kita saged makempal sesarengan wonten ing menika majelis ingkang linuwih kanthi kawontenan sehat wal afiyah wassalamah ingkang insyaallah boten wonten setunggaling pambubrah ingkang nyusahaken dumateng salebetipun manah. Sumangga raos puji syukur kita haturaken sesarengan kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawatullah wassalamuhu mugiyo tansah kunjuk dumateng ngarsa dalem junjungan kita
Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah. Awit saking zaman susah dumugi zaman ingkang serba indah-indah tur megah. Ing akhiripun dadosaken kita sedayaning manusa ingkang sami terarah. Bikaulina wa bikaulikum Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh kakung sumono putri ingkang dahat kinurmatan. Kanthi sedayaning kinurmat ingkang boten saged dipun gambaraken dening mripat ugi ilat. Kawula minangkaning pranataning hadicara keparenga badhe maosaken runtut rantamaning hadicara ingkang sampun rinajik rinampat saha rinumpaka. Wontene hadicara ingkang karuhun nun inggih atur pambuka. Kalajengaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dumawah hadicara ingkang angka kalih. Hadicara angka 3 inggih punika dawuh-dawuh pangendikan. Wondene hadicara ingkang angka sekawan nun inggih Istighosah Kubra. Kalajengaken inti Isra Mi'raj dalu punika dumawah hadicara ingkang angka gangsal. Wondene hadicara ingkang angka 6 nun inggih Dongak minangka panutuping hadicara. Mekaten menggah tata rakiting hadicara Isra Mi'raj ingkang sampun rinakit. Sumangga hadicara Isra Mi'raj dalu punika kita bikak sesarengan kanthi waosan umul kitab. Ing pengajap mugi-mugi punapa ingkang badhe kalampah saged beto manfaat ugi barokah dumateng kula dalah panjenengan sami. Amin. Amin ya rabbal alamin. Monggo sesarengan. Lirito illahi taala wali syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wahyanin mongso. Kapan wis lungkap titilaksananing hadicara? Sumangga kita sigrak tumapak ing hadicara ingkang angka 3. Nun inggih dawuh-dawuh pangendikan ingkang badhe kasampaiaken dening panjenenganipun Gus Muhammad Agus Salim Roji selaku Ketua Ikatan Pesantren se-Indonesia Raya. Dumateng ingkang nampi jejibah sasana dalah swasana kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi bil izzi wal jalal wa tawakkada bil kibriya wal kamal ahmaduhu ala kulli hal wa yuqamu ni'ami wa yudafi'u niqami wa yusawi ziyadatan 'alal hali wal mal amma ba'du. Hadratal kurama dumateng para alim, para ulama, dumateng para sepuh bini sepuh dalah adi sepuh ingkang kawula hormati, lan dumateng sedaya pejabat ingkang rawuh baik dari tingkat dasar maupun tingkat pusat, lan boten kasupen dumateng Romo Kyai Haji Gus Miftakin selaku pengasuh pondok pesantren Darun Nikmah saking Tlatah Ngawi ingkang kawula hormati, lan boten kasupen dumateng Romo Kyai Haji Kamaluddin Al-Jauhari
selaku pengasuh pondok pesantren An-Nur Surabaya ingkang kawula hormati. Minangkaning purwakaning atur sumangga kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah. Ingkang sampun paring samudra kanikmatan dumateng kita lan dalah panjenengan sangi sehingga kita saged makempal ing pengaosan akbar Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing wekdal dalu punika. Kaping kalipun selawat ma'assalam mugi-mugi tansah kaunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngasta umat manungsa milai saking zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, milai saking zaman unta menuju zaman Toyota. Semoga wawasan sholawat menika kita wujudakan sesarengan kalian ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Selajengipun kawula ing mriki atas nama wakil sedaya panitia sekaligus ketua Ikatan Pondok Pesantren se-Indonesia wonten acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaturaken matur nembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng para hadirin hadirat sedaya pengasuh ingkang rawuh lan santriwan santriwati ingkang berbahagia. Ugi mboten kasupen kawula aturaken matur sembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng sedaya sumbangsian dermawan lan donatur ingkang sampun paring sumbangan demi kelancaran kesuksesan adicara pengaosan akbar Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula atas nama panitia sekaligus ketua Ikatan Pondok Pesantren se-Indonesia ngaturaken matur nembah nuwun. Mboten saged ambalas punapa-punapa. Mugi-mugi amal para bapak lan para ibu sedaya ditampi kalian Gusti Allah kecatet kalian amal ingkang ikhlas lan amal ingkang soleh. Teriring donga jazakumullahu ahsanal jaza. Para bapak, para ibu, hadirin, hadirat rahimakumullah. Panitia sampun mengusahakan semaksimal mungkin dumateng sedaya para hadirin kesuksesan acara. Ananging panitia sebagai manusia biasa sagetipun namung berusaha Gusti Allah ingkang nentoaken. Mbok pilih wonten sedaya kekirangan dalam segi punapa kawula atas nama panitia mewakili sedaya panitia ingkang wonten dalam penyelenggaraan acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaturaken agungipun pengapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Cekap semonten ingkang saged kawula aturaken ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah dawuh-dawuh pangentikan ingkang sampun paripurna. Dumateng ingkang nampi jejibah, kawula aturaken matur sembah nuwun. Para rawuh kakung sumana putri ingkang dahat kinurmatan. Tumapak hadicara ingkang angka gangsal, nun inggih inti hadicara peringatan Isra Mi'raj. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai Miftakin saking Tlatah Ngawi. Kaula haturaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-muttashifu bi jami'i sifatil kamali muhtasa. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Al-bashiru liman ittaqa wan nadhiru liman 'asha. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil mu'jizatil lati la tustaqsa wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bisuhbatihi al-fadha ila la tutatu wa la tuhsa. Hadirin ingkang kula dambakaken, hadirat ingkang kula idhamaken, wonten ing wulan Rejab niku nate kedadosan peristiwa ingkang sangat fenomenal, ingkang sangat luar biasa, istimewa. Inggih punika peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa niki umpami kita ukur kalih akal pikiran kita, umpami kita ukur kalih akal pikirane manungsa, niku sulit diterima. Tapi niki leres-leres wontene lan hak nyatane. Kula badhe tanglet dhateng panjenengan. Le, sampean percados mboten kalih Isra Mi'raj? Nduk, sampean percados mboten kalih Isra Mi'raj? Ningali mboten temunipun Isra Mi'raj umpami dipun pikir kalih akal pikiran kita teng mriki. Gus Miftah badhe ngaturaken napa ingkang dados hajatipun sedaya. Inggih punika nyakinaken supados panjenengan sedanten saged percados kalian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti meyakini wontenipun mukjizat-mukjizat lintunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tingali wonten ing surat Al-Qamar ayat 1-2. Ungelipun bismillahirrahmanirrahim. Iktarabatis sa'atu wan saqal qamar wa iyya ra ayatan yukridu wa yaqulu sihrum mustamir. Teng mriku dipun jelasaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged nyigar bulan. Perkawis niki umpami kita ukur kalih akal pikiran kita, umpami kita ukur kalih akal pikiranipun manungsa, niku sulit diterima. Tapi niki leres-leres wontene lan hak nyatane. Dipun dawuhaken kalian Anas bin Malik radhiyallahu anhu wonten ing hadis Bukhari. Yang berikut dipun jelasaken bilih nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad minggah teng Gunung Uhud. Boten disangka, boten dinyono, gempadah sapun kedadosan. Kanthi ridho Allah Subhanahu wa taala, hentakan kakinipun Muhammad saged ngendhekaken gempa punika. Peristiwa niki umpami kita ukur kalih akal pikiran kita, umpami kita ukur kalih akal pikirane manungsa, niku sulit diterima. Tapi niki leres-leres wontene lan hak nyatane.
Hadirin wal hadirat santri krempyang rahimakumullah. Ilmu sains pun jelasaken bilih perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun Isra Mi'raj niku anggadahi kecepatan laksana cahaya. Badanipun Kanjeng Nabi ingkang saderengipun dados materi padat niku dipun ubah kalih Allah dados materi cahaya. Napa saged mungkin jawabanipun wonten teori annihilasi. Ngene iki nak bocah sekolah ya pinter, nak bocah kene turu ya goblok. Teori napa niku wau? Teori annihilasi. Teori iki jelasaken bilih saben-saben zat utawi materi niku anggadahi antimateri nipun. Lan umpami nalikanipun dipun reaksiaken kalian antimateri nipun mongko zat niku dados berubah dados cahaya. Peristiwa niki umpami kita ukur kalih akal pikiran kita, umpami kita ukur kalih akal pikiranipun manungsa niku sulit diterima. Tapi niki leres-leres wontene lan nyatane. Hadirin rahimakumullah. Mekaten anggenipun kawula matur teng inggil saketipun pendhet simpulanipun. Peristiwa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mempang leres-leres wontene lan hak nyatane. Intinipun inti. Sedanten umpami kesalehan sifat kudrat lan iradahipun Allah Subhanahu wa taala niku saged wonteni. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah warsi tawara ingkang sampun dipun dawuhaken dumateng Rama Kyai Miftakin. Kula haturaken matur sembah nuwun. Satuhu tatas titis wijang saha gamblang warsi tawara ingkang sampun dipun aturaken. Ananging hadicara punika dereng sampurna bilih kita dalah panjenengan sedaya dereng mirengaken warsi to adi ingkang badhe dipun haturaken dening Rama Yai Kamaluddin Al-Jauhari ingkang nembe kemawon dungkap saking tanah suci. Dumateng panjenenganipun Rama Kamaluddin Al-Jauhari wekdal saha sasana pangentikan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan jalilan kama amaru. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala jami'i talabatil ma'had miftahul mubtadi'in amma ba'd. Sak derenge kula ndewerdeg. Didelok wong akeh. Niki wau acarae peringatan Isra Mi'raj pondok-pondok pesantren se-Indonesia. Nggih. Lah nggih, pira jumlahe? Akeh. Masya Allah. Isra Mi'raj
Nopo niku? Nopo kang? Nopo mbak? Semerep nggih, pun semerep sedaya insyaallah. Isra. Isra niku masdar saking fi'il madi astro. Astro yusri isra'an. Saged nastrip? Saged insyaallah. Gayane sampean niku. Aja ngono po, izin aku. Ingkang manut wazan af'ala yuf'ailu if'alan. Nggih. Mi'raj niku isim alat saking fi'il madi aroja. Isra maknane mlaku bengi, mi'raj maknane alate munggah. Niku nek didelok saking lugote. Iki pelajarane lari-lari kelas MI salaf cilik-cilik niku. Insyaallah sedaya pun semer. Tapi nek ditingali saking istilahipun Isra Mi'raj inggih menika tindakipun Kanjeng Nabi wonten wekdal dalu kados mekaten saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina lajeng munggah malih dumugi Sidratul Muntaha. Kados ingkang sampun didhawuhaken Gusti Allah wonten Al-Qur'anul Karim surat Al-Isra ingkang ungelipun A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Aja sih Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa al-ayah. Dan mereka sudah melafat asro fi'il madi ingkang fa'ilipun Gusti Allah. Artine Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku mboten sakarepe dhewe nanging dipun isra'aken kali Gusti Allah. Numpak apa niku dawe napa jare Gusti Allah. Mbodi tumpakno buruk, mbodi tumpakno Avanza, mbodi tumpakno Vespa, iku urusane Gusti Allah. Nggih. Dadi iso was teko Masjidil Haram Mekah sampai Masjidil Aqsa Palestina munggah nang langit Sidratul Muntaha mek suwengi tok niku nggih napa jare Gusti Allah. Percados napa mboten? Jarak sak munu adoe pirang-pirang ewu kilo nek gawe pesawat insya Allah sedino nek gawe Vespa insya Allah sak wulan niku mek ditempuh mek sewengi tok. Percados mboten? Jenengan buka ten surat An-Najm ayat 13 sekawan welas gangsal welas insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad narahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Teng mriku dipun dawuhaken temen Kanjeng Nabi ku panggih kali Gusti Allah wonten Sidratul Muntaha. Nek sik gak percaya tak kandhani critane sejarah Isra Mi'raj. Pun semerep. Enten sing pun semerep sampean ngacung, sampean mriki mengke jenengan sing cemrik. Kula tak ngale. Biyen iku
pada zaman dahulu Kanjeng Nabi dalune mantun dipun isroaken kali Gusti Allah ten Sidratul Muntaha. Injinge Kanjeng Nabi niku tenger-tenger ten pinggire Ka'bah. Ngelu. Kok padha akeh sing gak percaya mbek critaku ya. Astagfirullahaladzim. Akhire krungu sing jenenge Abu Jahal. Pamane Kanjeng Nabi niku sing rada gableki Abu Jahal. Krungu, wah tepak iki. Muhammad gak duwe bolo. Kanca-kancane padha gak percaya jare mari teko langit. Tepak iki disinisin pisan. Akhire diparani ambek Abu Jahal. Muhammad. Iki basa Surabaya ae nggih. Kula mboten semer basa Arabe pas biyen. Muhammad, kau niku temen, mari teko langit. Iya lek sampean niku. Lah kok kancamu gak percaya? Kok kancamu gak percaya? Lah iya, aku lagi ngelu. Akhirnya tiba, wis ngene ae, paling kanca-kancamu iku kurang pinter. Tak celukno kanca-kancaku sing pinter-pinter. Sopo ngerti engkok gelem percaya ambek awakmu? Akhirnya temen, dicelukno ahli perjalanan, ahli numpak kuda, ahli Masjidil Aqsa, celuk kabeh. Kongon ngetes Kanjeng Nabi. Akhirnya dites, wong uwake kaya ngeten iki. Ono pirang-pirang ewu, sing lanang ono 1500, sing wedok ono 1500. Pas. Wis gak oleh. Akhirnya diterusno. Muhammad, iki ditakoni ambek ahli-ahli kumang. Muhammad, kon temen, mari teko langit. Iya. Wis, saiki nek kon pancen temen, tak takoni. Teko Masjidil Haram Mekah sampai Palestina, warung wifi ne ono piro? 17. Loh, bener tibake. Iki umpamane pitakone tapi wake. Terus pom bensin ne ono piro? 30. Loh, bener maneh. Eruh iki. Wit kurma nang kono ono piro? 300. Sing 200 wis uwuh, sing 70 katene uwuh, sing 30 jek kait nandur. Lho, temen wong iki cak. Ya opo iki? Akhire jek pancen gak percaya. Akhire terus wis tak takoni maneh, nek pancen temen Masjidil Aqsa iku lawange ana pira? 30. Lho, eru. Warnane cekelane opo? Kuning. Lho, betul. Cendelo ya nak piro, papat tok. Loh, bener mana? Wis terakhir kita takoni. Gentengi ya nak piro, telung ewu. Loh, betul cak. Astagfirullah. Masya Allah. Akhirnya ya apa? Abu Jahal sing karepe ngisin-ngisin Nabi Muhammad ambek nekakno wong akeh mang kisinan dewi. Akhirnya kanca-kancane Abu Jahal sing pinter-pinter iki mang male percaya ambek Kanjeng Nabi, male percaya ambek sing jenenge Isra Mi'raj. Acarane Abu Jahal ngelumpuno wong akeh kaya ngene iki ya iku acara Isra Mi'raj sing pertama kali nang alam dunya. Iku sejarahe Isra Mi'raj. Ya pas iku wong-wong percaya ambek Isra Mi'raj. Nggih, ngoten iku wau sejarah sekedhik Isra Mi'raj. Dadi cara Abu Jahal biyen gak ngenon Isra Mi'raj, paling saiki gak ono acara Isra Mi'raj pondok pesantren se-Indonesia. Lampunipun abang, kula cewekek kanthi tak terusno engko selak bengi. Pun. Mugi-mugi panggih kula kali panjenengan sedaya wonten acara ingkang saya menika dadosaken saged dadosaken kula lan panjenengan sedaya saged diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.